dadap. Kurawa ki iso dijagake mbutuh. Kurawa ki apike siji kon mangan, lorone kon tikokan ki Kurawa. Liyane kuwi seraning kepingane babar pisan. Nek wareg ngantuk, nek luwih geprek. Ora kena dijagake mbutuh kok Kang. Tak kon manah kendhaga ora ana sing sembodo kok asale tak kon negara wite mandira nanging jebul diarang-alangi dening Si Antasena. Ora pirang-pirang ora ana sing bisa ngrabungi Antasena. Banjur iki kepiye Kakang Drona? Yen nganti aku lan Kakang Drona bali ning Prajanastina ora bakal entuk gawe apa ora dadi dukaning Kang Sunuwun Prabu Duryudana. Dene mengkono paripaksa pun Kakang kudu nggunakake cara liya. Cara sing kepiye? Drona bakal manjing lampang lemungan. Tendhaga kang isine kandungan Nahyu kamu bakal tak colok. Arep mbok colok. Iya. Mengko nek konangan CCTV njero viral piye kuwi. Ning alas panen CCTV yo ya. Mikir dhisik kon Kakang bakal mandan gawe wis kono Kakang. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lergi mincang alis risang mawega andrung Kakak Antasena ana apa ini kae Begawan Drona ilang semokan dulu lagi ngerti iki jebul Begawan Drona ki mau iso ngilang. Ilange Begawan Drona kae awit dayane ngaji panglemungan. Pangilang kaya tumindak culika nyidra kendhaga ingkang ning Mandira Kresna kuwi. Banjur penake piye ora perlu dicekok. Mah aku tak jajake sepira ketrimane Begawan Drona ki mau. Karepmu piye? Aku go bakal manjing alam panglemungan. Selain wujud dadi kendhaga kencana kang luwih apik lan luwih gumebel timbang Tindaga Saloka kae.
yen Begawan Drona kleru pamilih banjur kemirangan ngono. Iya. Ben biasake. Wong tuwa tau bisa dadi apa tuwa. Wis Kakang. Sak lu ngaku ngomongane aku titip nandel Resna lan jembaring ki Maguna. Iya, sing ati-ati Bi. Drona wis manjing jroning alam pangalimunan. Tegese ora ana sing bisa nyalang marang wujudku. Nanging bareng aku nyidra kendhaka kang isine wahyu. Lah kok banget gumun rasane atiku. Dhuwure wit ki mau ana kendhaka loro cacahe. Sing siji dumapi saka Saloka utawa perak. Dhewe sijine dumapi saka Kencana utawa emas. Nanging pangiraku kalau graning dewa itu mesti mapan ning kendhaka Kencana. Awit Mas kuwi mau regane luwih marang tinimbang Saloka utawa perak. Yen mengkono bakal gak colong kendhaka Kencana iki mau. Nggih Prabu Jayudana. Negara mesti mau badhe kecandaan wahyu menika nggih.